Monggo Pak Mulyono nggih. Menika lara asmara laju kewala napa mawibawa? Oh laju kewala. Kali Mbak Tika niki nggih. Napa sing lemu? Sing putih. Oh Mbak Tika, Tika Purnama. Sing ngah-ngoh. Ayo. Monggo Mbak Tika dipun rencangi Pak Mul. Ngah-ngoh untumu bledos. Lara asmara. Manise kaya ngene kok. Oh nggih Pak, nggih. Oh mriko sing bayar ayo reno. Ya kowe rono lah aku ngopo lho kowe iki. Lah sing bayar kono ah. Ya iya kok aku rono dhewe kowe iki gandengan karo Pak Mulyono. Aku kok ndak ganggu ta nono. Wah. Nah, Setugel jual mahal. Enggak Bu, nyang ngapunten. Enggak Mas. Kula teng mriko nggih. Pun mriki mawon. Jeng siang Pak. Jeng siang Bu. Teng mriko Pak, monggo mriko. Kabele kaean. Pun mriki mawon. Nggih, lara asmara. Menika Kalian Bapak sinten? Paimin. Asmanipun Pak Paimin. Paimin. Menika gending nika kagem adi kula lanang Slamet. Oh nggih, Nggih. gendhingipun kagem Pak Slamet. Menika Nggih. piyayine ingkang pundi? Wah, anake sing di omah duda kajenge ndang ketularan. Oh, kula niki nggih Nggih. tesih anu le Pak, mbok Ning menawi. digoleki sinden kaya sampean. Oh, Nggih. nah iki. Rah-rahane ngoten niku. Nggih, Piyayine mbok menawi Pak Slamet kersa mbeksa mriki. mboten purun. Kali kula mboten purun. Nak kalih sampean purun cedhaki. Oh nggih, Pak Slamet. Pak, Nggih, monggo. Dilajengaken. monggo Pak. Lara asmara. Oh niki Pak Slamet. Pak Slamet niki. Oh senes. Ya, asik. Ya ya yo. Ya ya. Menghadap sana Pak, menghadap sana. Kersane masuk TV. Monggo Pak. Nalikane sepisan ketemu ana kono kae kawang-kawang akeh ngaleke Aduh banget bagus, aku ora bisa lali ning atiku kaya sepisan ketemu. Gusti tansah ati srana usah lara Jus. Nah, Mas. Jus. Niki Pak Slamet, niki Pak Slamet niki piyayine. Oh, tak kira Pak Slamet. Pak Slamet kan mriki mawon, Pak. Nggih, monggo, monggo. Nggih, mang nyeluk-celuk ke monggo. Nggih. Pak Surono, tak kira Pak Slamet lho kowe mau wah deg-degan lho. Pak Slamet kok kaya ngono piyayine. sing digoleki modele kaya kowe Oh, kuwi kan ngono lho. kalih kaya kula niki, Pak. Wah. Mau karo aku meling-melik kowe nyanyi sing digoleki kok. Oh. Sindene sing kon dhewe. Walah, aku payu. Mas Uncek, aja cemburu lho. Kok cemburu? Ora. Wong nika nggih mribik-mribik kula, Pak. Wong kula. Gecaken Pak Bayan. Nggih, Pak Bayan, monggo. Bayan pundi niki? Bayan mriki. Bayan mriki. Oh, nggih. Monggo Pak Bayan. Sekecakaken ngunjuk-ngunjuk Pak, monggo. Mbok menawi mengke kersa job kula pendhetke teng wingking. Kok kan Monggo Pak.
Grapiak timen to tik kowe saiki. Ya iya dong. Lali. Ben Pak Slamet ben tambah. Ya iya. Oh, mboten dong. purun. Ya ampun. Lanjut nggih, Pak nggih. Aku Aduh wong maneh nalikane sepisan ketemu ana mlacon kene kawan-kawan akeh laleke Solo. Aduh mau ngebagus. Yuk, au. Ora bisa lali. Lah, nah, Ning atiku kaya-kaya sepisan Gusti tansah amarna dadi krana usaha Tunggen tak gentung. Jus. Oh lah kayak pengendangnya di lorong mengiok. Mau tak sumbang lho dicatet. Terus serek karo aku peh tak sumbang 30 tok. Nyumbangan 30 ya tak tulisi hamba Allah. Nah, aja ngomong lho ya. aja ngomong wis bengak-bengok dhewe. Wong nyumbang kok dipamerke ra kowe. Ya ora apa-apa Jenenge to, wong Mas. nyumbang iki aja dipamer-pamerke dadi ikhlas. Sok ki iso barokah. Lah aku ya ikhlas genah tak tulisi hamba Allah ora tak tulisi tikan kok. Mbok pamer. gentung jos Dek gawe orang ngundang aku ya tak sumbang. Gembredek ae lho. Aku dengan janji-janjimu aku bisa roh asmara. Iya, matur sembah nuwun. Nggih, Tanduk, Pak. Pripun Pak Mul? setunggal meneh duda teles Ora ndo teles. duda teles Oh ngaten nggih. Anu, nyanyine teng mriku mawon Bibar kersane menika, Pak Slamet.